wis dipake kan opo. Wis macet enggak. Iya iki terus ani. Itu kok sik bae, Mam. Sik bae. Heeh. Rata sik ta. Ya rata wae. Jare kok ora tak rata. Ya madet masih. Wong fungsi ini mengeburkan kok no, malah tidak. Kok arucian lho. Bok iki lho untumu. Lha iki nek apa to? Ben, ana wis suka iki dadi iki. Nah. Ready? Sopernya ya tukul ya, Mam. Dilarik wae, sak larik dawa. Kang ngene nafsu iki. Ngene nafsu. Dilarik. Ning Tegal ora jane iki kaya sawah lho. Sakalenan tok. Heeh. Ono sing kono lho, sing pinggir kono lho. Mbok iki putru-putru kok maruk magura iki kok magura kok. Lah ngono lah, mundur no Mas, dadi ngono tok ya. Aja jujur-jujur tok Mas. Wah, kok tak entuke wong gunung wis ora cocok kuwi. Ajar iki. Ketoke rondo-rondo ngono wae tok. Benda rapi. Eh, tak nak gunung, gunung, tak ke. Ya, syarat cok gede sikit, semuanya kecilin lah. Orang apa, ngelarian apa. Kan, di kalian ngonoknya lho, pas ngaliri kan, mek kalian itu lho. Ini, wes, ini, ini. Mas Imam, diratangnya Mas Imam. Oh, ya, dirata, Mas. Ya. Tapi gak gini. Jadi lho. Tapi jadi telu, jadi telu. Telu, rapa apa. Lu bayami ngisor, ngisore kacang panjang. Menentukan bibit apa yang mau ditanam ini? Pengen panjang mesti. Terong. Terong. Terong wih, tanam ini jadi biasa-biasa. Ini bodi-bodi terong aja. Jira toh, ngapain no Mas Imam? Ini wow, ini terongnya orang terong cempluk kaya kok. Ini terong hijau. Emen deh. Hijau kan kemana yang jadi-jadi toh? Ini semua yang emen aja. Iki dikalen iki Pak Do. Yo aku kuwi dadi. Ora. Kok aku ni dodo kuwi disilake ngene. Lah ana yo. Yo paling opo. Heh. Dur apa-apa jane kok iki dikalen. Dikalen. Lah yo. Koe jeruk kene ora apa-apa. Nah, sok masale yo oke. Ibarate kok wasah jeruk-jeruk. Pasangi maruci. Pasangi maruci ora cukup suket ngono lho. Dilatake, dilatake Mas. Eh, engko langsung kan nanggeriannya no bayamnya karena aku ini
tandur ini kan kene iki selare tandur ngono iki. Ora masuk kuwi opo iki galeng ana ditandur iki lopen opo iki. Iki tengah ngono lho. Ora iki selare ngono bae kok. Galeng ana tandur iki. Kuwi kan telung pupuan to. Sak pupuane dikai sak lare tok wae kacange. Jadi tiap lari ane kacangi, ngisore dikei terong, apa kei ayam, ranggangu. Aku tak tim pemanen nae, nang koi. Dodo merengut burut. Siap? Yuk, nang, yuk. Bedeng kuno. Wis ngono wae. Ngene iki, Pak. Heeh. Rata-rata wi. Rata-rata. Endi iki? Heeh. Nek kayu ora, rata wi kayu. Ngopring-pring lho. Ya wis, Dek. Tahun ini nandur kurang lari. Nandur. Kacang Pak jenenge. Selari. Sedang mana itu Imam apa siapa? Imam Kurnia. Imam Kurnia. Kur. Ya orang ngono do. Dari Imam Kurnia. Ya. Tata kisi tengah do. Tipe ke. Wis siap menyebar. Siap. Yo yo. Dilebokke sak one way. Tapi iki lho, kuku tok dengan kuku. Iki sing sak kobang telepone piro, Jul? Kelima. Piye apa to? Ku terong. Piye apa? Terong siji wae. Loro ora apa-apa. Ora tukul. Ora to. Jaman jeng ae. Ora tukul. Heh, jaman tembak to. Iki berarti kene wae. Ana kacang panjang kaya ketemu, Mang. Kayak nandur jagung. Biasa entuk bolongane sepiro? Pirang ngono, jarake piro? Sajengkal ora apa-apa. Jarake semene-mene. Bisa ditelu-telu. Kaji kelanene ya. Kecendakan, kecedeken. Kecendakan. Sajengkal. Sajengkal wae. Ora kecedeken. Ora. Ora sejeru-jeru. Timbore iki ngopo? Timbore. Loro ya. Loro. Loro apa-apa, terong rek. Juga buat tunggu terong. Baru tak tutupi lho, Bu. Pasukane akeh to. Ben ketok. Terong ki aja cedhek-cedhek jan nek terong iso. Terong aja kok akeh, paling ra pati kok ayu. Wis sabar iso wae. Bar iso iki lho, loro tok sak lubang ngene. Sabar iso wae. Yo kacang panjang. Kacang panjangnya mesti bayu. Eh, kamu mau mbok garis ngendi? Garis garis. Nang ngendi? Kene. Nah iki lho, tengah iki lho. Nah ngono, batir iki ya arep nandur. Pikir no kancane no. Aja didadak lho, Mam. Terus ngisore kei bayam. Mbok tengeri sik, Mam, kudu nggo. Bayam ae. Sing iki kacang panjang neh, Mam. Siji gas, Mam. Kacang panjang mung laris. Kene iki lho. Aku tak nandur iki lho. Ya kok ana no mase. Sing larian kene no dadi sesuk kowe ora kiwan ngono lho. Lah ngono. Sing tapi rada tengah kono enek terong yo. Pas ketek. Telung ngene to, Jul. Kene menanu, Bre. Telung ngene di ngono. Heeh. Apa terong kabeh? Ora. Iki ne sebar wae iki. Lah, apa jenenge? Kae apa jenenge? Parine ora mrambat. Pare ki mrambat lho. Pare yo mrambat. Pare hiji sak bolo. Aku tan wingi kan ora dendiok. Ora kepelek. Jurang
kan bos udah ngomong ora coro mata ya itu tambahin nih kayak gitu. Apa rata tahun cocok pram meneh oke lho kita dene cukup banget urip kabeh. Anu yo iki kan tani apa tak garing kene, Bang. Tak garinge tak leboke kene meneh iki. Sono enek semangat yo titip. Sawi, tengahnya kayak sawi. Sawi. Sawi gendhi. Kene wis sini. Kowe, tengah kuwi, tengah dulu. Sawi disebar ini rata-rata. Kuwi kok dadine ngaku kuwaki lho nek orang apa ki jenenge? Dadi sintaji niku. Apa? Kuwi bayime. Ora dipangan sintaji. Bayime iki pas dipangan. Ora kepangan. Ora kepangan. Sawi pira loro apa telu tak telu bang. Anuwe disebar padha bayem terus. Baru orang di anu. Wih, yuk. Kerumbi dari sini. Ganti sebar bahai. Yuk. Tapi lah, kira-kira sabi yang gini-gini. Nah, ini lembutan. Cawi lembutan. Dung atas, dung atas. Iya. Dung atas KI. Kene iki pacelono gek kene iki. Kene iki dheweke. Pacelono sik padha kene iki pacelono gedhong-gedhong atas. Kene iki pacelono. Ngotak ngono. Gemburno. Nah. Lagi kene iki gek anu tak mau. Kacang panjang tak. Heeh, kacang panjang kita. Ya, beli opo iki? Gedhong atas. Beli opo kene iki? Nyekine. Tirot. Gedhong atas mbok sebar kono berarti. Lah iya. Gedhong atas iki dheweke soalé kok dadine prempet. Pak aneh kan? Oh, kono. Lagi tu rasa lari, kaya apa? Ini lagi dirotos ya? Masalahnya tanduri apa kono? Kakek tak apa terong gladek. Ya terong gladek 3E. Terongnya, gemayu, goreng juga enak kok. Apa terong digoreng? Terong gladek ora tau. Di santan kali aja. Apa? Dioblok. Nek dioblok santan. Nah, kuwi wis bareng kok, Mas. Ya, iki piye? Biasa lari kuwi, Mas. Ya, kuwi. Tak tutupi, Mas. Ora iki. Tutupi ora? Tutupi, Pak. Di sak-sak ngene iki tok lho. Hah? Eh, aja. Lah, ngene iki lho. Nae. Are. Yo ngono, Mak. Dadine elek yo, yakin kok. Ben ke dadi mengganggu lho malahan. Lah, wis ngene iki tok wis. Kene iki wis dhek nenggon kene kok. Mulut takon dhek nenggon kene iki, Mak. Apa wae kene, Mak? Sawi, telur, karo pare. Suasananya. Mam, kita ada ngarep ke layar ngarep gak, Bo? Iki? Ngarep, ngarep. Ngarep, toh. Pejalan. Bisa, iki. Depan kamera. Depan kamera. Depan bandara. Kita tengah nonton anyar ban. Tak pedel
siram aja ya. Habis siram. Eh, sirami. Lali aku. Terong, sawi, pare. Sari. Awas. Aku ora kan ngarep sawi ini mau isih, Sus. Kuwi. Iki lho, ngarep, Pak. Iki, kuwi. Sus. Hei, mana ni? Tak, siapa? Membus. Hei. Apa dia? Sentak lah. Wih, sentin lah, wih. Pulak. Tengah kuih, tengah ni. Karu jini ni, dur mobil kapi. Wih, sengah nu lebus. Hah? Wis rapo bre? Wis akeh mau kok. Dimu, kulaan dhewe iki njopo dhewe iki. Kabut nang esuk ora kalon. Ayo pas lagi, Yus. Ah, tong atas. Wes ngene tok, rame. Bengkalene iki didot. Tos, yo, tos. Minggu. Minggu berarti nanti. Ya cukup, Bro. Wis ae. Teles lho. Heeh. Lu panas tok. Kan langsung menguap ke sini lemak. Menguap sesuai tukul, sesuai panen. Masa? Masak jamur. Wes, tak balekke ngono lho. Wes. Iki kuwi semprotan sik. Anu Pak to. Berarti 18 menit, Pak. 18 menit. Heeh. Mayan.